caos tausiah saderengipun kawiwitan sumangga kita sami-sami ngunjakaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan utaminipun nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, nikmat Islam, langkung-langkung nikmat hidayah. Saengga kanthi nikmat-nikmat kala wau kita wonten ing sonten menika tasih dipun keparengaken dening Allah taala makembal wonten papan ingkang mulya menika saperlu nindakaken salat maghrib secara berjamaah sampun kalampahan kanthi wilujeng awit saking sih pitulungan saha rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam monggo sami kita aturaken kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng sedaya keluarga, para sahabat-sahabatipun, para tabiin dalah dumateng sedaya umatipun termasuk kita sedaya ngantos akhir zaman. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, menggah ingkang badhe kawula kupas bahas wonten menika inggih menika masalah donga ingkang pasti dipun tampi menawi dipun waos wonten ing saat sing paling ijabah sehingga donga kita sedaya boten dipun tolak. Nggih menika donga sing ora tertolak menika ing antawisipun adzan ngantos iqamah. Nggih. Terus menawi sampun adzan jenengan salat kalih rakaat kaliyan nenggo qomat dipun kumandangaken lah menika saat-saatipun maca donga ingkang dipun waos antawisipun adzan lan iqamah ora bakal diulang. Janjinipun Allah dikabulke lan Allah boten tahu mengingkari janji. Terus donga antawisipun adzan lan iqamah. Lajeng wonten ing mriki donga menapa ingkang kedah kita waos. Kadangkala kita menika bingung. Nah, dalam kebingungan napa malih kita sedaya menika ketaman awratipun gesang pajutan ingkang bertubi-tubi paripaos mboten leren-leren menika donganipun wonten kangge menepis saat kita nampa bebaya. Donganipun inggih menika donga ingkang sampun nate dipun waos Nabiullah Yunus alaihissalam nalika wonten perut ikan lah kepengin medal saking perut ikan piyambakipun ndonga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Anggenipun donga mboten mung pisan ngantos ribuan kali sehingga di tengah lautan yang luas ikan kalau minggir menepi ke pantai nggih menika badhe muntahaken perut barang saking perut ingkang isinipun Nabi Yunus alaihissalam sakwusipun donga la ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minadz dzalimin. Ingkang tegesipun ora ana ilah sing hak disembah sakliyane panjenengan saha panjenengan menika maha suci saha saestunipun kula menika termasuk ingkang zalim menika artosipun sareng Nabi Yunus ndonga ngaten ngantos berkali-kali akhiripun ikan paus kalau memuntah minggir datang pantai memuntahkan isi perut ing mriku
Nabi Yunus dipun tahaken wonten ing pantai alias dipun slametaken dening Allah. Dados menawi kita menika pikantuk bebo ingkang modelipun kados menawa pun ngantos bingung. Maos niki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Yen kalipun sedaya kula badhe nangkan sekedhik mawon makna lan keutamaan donga. Makna lan keutamaan donga ingkang mengko sepindah inggih menika pengakuan tauhid. Tauhid menika pengesaan dumateng Allah. Kalimat la ilaha illa anta tegesipun boten ora ana sesembahan ingkang hak disembah kejaba panjenengan. Lah menika pinangka pengakuan perkawis keesaan Allah Subhanahu wa taala. Inti menika inti saking ajaran Islam inggih menika negesaken memantapkan naming Allah ingkang berhak dipun sembah. Jadi memantapkan keyakinan kita naming Allah ingkang berhak disembah. Niku angka setunggal makna lan keutamaan dosa menika. Nomor kali pensucian Allah. Subhanaka wasan tasbih. Iki wasan tasbih. Maha suci panjenengan. Pinangka wujud penyucian saha pengagungan dumateng Allah Subhanahu wa taala niki nedahaken bilih Allah bebas saking sedaya kesalahan lan kekurangan. Jadi sampurnanipun Allah awit Allah menika bebas saking sedaya kekurangan lan kesalahan. Menika kalimat tasbih, kalimat mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Wondene jamaah Jumat ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang angka 3 pengakuan kesalahan lan pengakuan kesalahan. Menika dipun wujudaken kanthi kalimat inni kuntu minadz dzalimin. Inni kuntu minadz dzalimin. Sak temenipun kula menika termasuk tiyang-tiyang ingkang zalim. Pinangka bentuk pengakuan atas kesalahan lan dosa-dosa ingkang sampun nate dipun tindakaken. Lah menika nedahaken sikap rendah hati lan pepenginan dumateng taubat. Pemilihan dumateng taubat kedah ngapung kesalahan di wonten ngarsanipun Allah. Ini tunggu minandolimi nek kula menika termasuk tiyang-tiyang ingkang zalim. Duh Gusti. Lajeng kangkon sekawan donga menika pinangka donga pembebasan. Dados donga menika jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah dipun pitados nggadahi kekuatan ageng, kekuatan ingkang dahsyat kangge mbebaskan. Bebasaken sak sinten kemawon saking kesulitan. Kados dene Nabi Yunus alaihi salam ingkang dipun slametaken wonten perut ikan paus. Bisa menika dipun bayangake upama kita sedaya ing perutipun ikan paus kira-kira merasa sedih napa mboten sederek? Sedih to nggih? Mesti sedih. Enten mriki bebas panjenengan salat dahar ngunjuk lah kok ujug-ujug ning perut ikan kok nggih sedih nggih ibu-ibu nggih. Sedih sekali. Wah, pun bingung sekali niku. Niku terapine nggih la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ingkang uga gangsal sarana taubat. Dadi donga menika saged kangge sarana kangge bertobat lan mohon
nyuwun ampunan dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan-kesalahan ingkang nate dipun buka. Kanthi mekaten sinergi antaripun pengakuan tauhid, pengakuan keesaan Allah, pengakuan pensucian Allah, lan pengakuan kesalahan saha donga ingkang sipatipun pembebasan lan pinangka sarana bertobat. Lah monggo kita ing wektu-wektu rumit sampun ngantos nyupekaken donga menika. Pun apal dereng Ibu? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tegesipun ora ana sesembahan kejaba panjenengan Duh Gusti, kula menika termasuk tiyang-tiyang ingkang zalim. Kanthi mekaten insyaallah ribah musibah kesulitan hidup ingkang paling sulit pun menika badhe amblas, badhe terasa ringan sekali menawi dipun dungani ngangge niki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niki kula pinjam sertifikatipun tiyange njaluk ndang dibalekke dina iki nggih donga niki sing kula tamakaken. Lan Allah ngabulaken donga kawula ngentasaken kawula saking karumitan hidup. Ngantos sepriki niku doa menika ingkang sering kula waos. Ternyata ya iso mangan. Ya iso ora keri karo kancane lha menika. Menika paring monggo. Setiap ada kesulitan doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Insyaallah Allah nglancaraken anggen kita gesang lan nglancaraken rezeki kita sehingga kita menika mboten kesatan rezeki. Maca donga mbok menawi ngaten kemawon jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kultum saking kawula mugi-mugi kultum menika bermanfaat. Salajengipun menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.